Halo Rek, ya apa kabarmu? Mugi-mugi kon sehat kabeh ya. Saiki gara-gara corona, embong-embong dadi sewopi. Warung-warung kopi sing biasane ruwame, saiki dadi sunyi, malah ana sing ape bangkrut. Kangen aku cuk ngopi bareng ambek kon-kon. Kumpul-kumpul, begejekan, bahas sing gak penting sampai bahas negara. Cerita nabi-nabi sampai cerita rondo-rondo. Apa maneh saiki wis riyaya, tapi gak oleh mudik. Padahal ana sing kangen wong tua, ana sing kangen anak bojo, bahkan ana sing kangen ambek asune nang desa. Tapi ya wis gak apa-apa lah, ancen awak dhewe saiki kudu meneng sik nang omah. Jaga jarak, ngopini lewat HP sik ae ya. Riyayane online sik, gak mudik ora berarti gak sayang karo wong tua kok. Virus iki ancen ngateli, tapi luwih ngateli nek awak dhewe sik egois tetep kumpul-kumpul. Yakinlah awak dhewe pasti iso ngusir virus iki teko Surabaya, teko donya iki. Engko nek wis mari awak dhewe ngopi-ngopi maneh ya. Kumpul-kumpul, yo sharing-sharing, yo cerita-cerita, gibah, apa maneh yo. Gawe karya yo iso, wis asik lah pokoke. Tak anteni lho yo.